Ayo tarik. Ya. Jos, ayo penak masuk enak. Gede dhuwur yang mata iki. Masuk. Iki sedengan. Cilik gede sedengan. Sedengane gede lho, Mas. Sedengane gede lho. Kok gede piye, Pak? Sedeng tangan wis. Oh, ngono. Kok ayo ra patek tanggap, heeh. Ayo sayang dicopot dulu. Kita lihat goyangannya, yuk. Tarik. Tarik. Buka sithik, Jos. Iki yo masuk reng. Masuk kabeh. Masuk. Ya, Iki cara tak ibaratno motor. Ya, motor Iki cara motor, Pak. motor apa iku? Sing sekoke empuk. Nah, Ketok bodine gedhi. gede sempak. Lah, kuwi jenenge motor PC Kick. Lho. PCX. Apa diganti ya, Pak? Lho, sing asli ya PC. Sing awake rada gedhi ngono to. Bokonge gede. Ya, rupane abang. Nah, iku seneng aku. Ya. Iki jenenge PC Kick. PCX. Mau Kok PCX? gak PC Kick ta, Pak? Kleru. Aku dingin diomongi mbahku nek PC Kick ngono leh. Mbah sing pedal. Mau menawa iya, Pak. Heeh, iki diterusno apa ora iki? Ya diterusno. Nggih, ayo Iso nyambut gawe. Iki kancane sik akeh. Ya ora usah nganggo ngonoan wis ora apa-apa. Ayo. Abot iku. Gak apa-apa, Pak. Ayo. Ya tak candrane sik. Lah. Iki apa rek canggurine iso rame men. Nggih nuwun sewu pacen nika bojone lagi meteng. Tara, ora usah ngombe sik ya. Tara. Nggih. Alah. Sikra rekata gedhe bale jaran. Apa to diangah-angah saka kidul wetan kae. Ana satriya telu sak kembaran. Agemane ngopo to? Agemane sumping gading gajah holing kuluk kaninggara. Sanjatane Dik, sanjatane cempethi sada lanang. Kasebetake gunung jugruk, kasebetake bokonge sinden. Sinden kok apik ngene kaya ngene. Wisnu kowe golek sinden kok ayune kaya ngene. Alah wis. Sebetake segara asat. Dik. Hoi. Sing sigrak, Pak. Hoi. Jarak ngono. Sing sigrak sok nek menawa ditimbali wong kene neh iki bener nek wong bisik-bisik wis. Ya tetep ayo. Wah, barongan nak murah lagi. Barongan nak cempe loro. Pak. Hoi. Ngetan Pak bali ngulon. Nek ratakan Pak ra kelakon diantur urut. Dalan sepur dilupani ajur mumpur tak tekati hae oh hae
ya. Hae. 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 Saiki awan sesuk nak kumpul. Hae. Hae ya ya ya. Hae. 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 Ya. Ya. Ya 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 ho ah ho eh ho ah eh ho ah ho eh ho ah ho ah ho eh ho ah ho ya ho ya ho ah ho eh ho ah ho ya ho ya ho ah ho eh ho ah ho ya ah ah ya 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 ho ah ya ho ho ya lo ho ya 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 ngene rasane tempe iwak orang dibumbu rawon kaya ngene dik rasane wong nyambut gawe kaya wayang gawe ya ya